Hmm, Mas, kan aku saiki wis meteng 3 wulan to. Aku ape njaluk sampean. Aku iki ngidam lho, Mas. Tapi aneh kok nyidame, mbong ini iki tenan apa ora nyidam. Ini tak besi. Ini yo. Nggih. Aku nyidam manuk lho piye. Yo manuk tenanan kok manuk opo. Lho, kan nek guyu kemakal sampean. Ya tenanan to, Mas. Aku iku pengen. Yo manuk. Yo miber yo wis kok pokoknya aku pengen mangan manuk. Ya mau ngene sampean ora iso ono daginge. Sing manuk tenanan. Ya kuwi lho tuku. Ya tuku wae Mas, kok engko kon muli sakurung-kurungane. Ya ora ro nyidame ngono, pingine ngono Mas. Ya seneng ono anakmu iki nang jero weteng. Sing dijaluk aneh-aneh. Lah piye? Wong jalukane ngono. Nggone ra dituruti engko tiwas ngiler. Sampeyan ra isin to nek anakmu ngiler. Lah iya. Karek tuku golek nang pasar ayo akeh to. Aku golek manuk. Bojoku lho nyidam manuk, ngono lho. Jadi gorok ngono kuwi ya apa to, Mas? Iya. Aneh-aneh. Iya, engko terus dimasak nak omah. Terus sampean dolang ngono lho. Iyalah yo ora gelem yo wis tak budal dhewe. Aku yo iso. Ya iso tenan to. Lah wong karek tuku manuk, aku tuku manuk ngono. Engko lak wong-wong lak yo nyedak kabeh. Yo iya. Emang iya ono to Mas, liyane aku sing nyidam maneh ngene ono to. Kan mek aku to. Berarti sampean yo kudu bersyukur duwe bojo kaya aku. Nyidame ku ora larang-larang, ora nyaluk sing mewah. Ta mek nyidam manuk, pengen mangan manuk. Manuk sing miber kuwi. Iku beda mau tawane manukmu yo mo. Iya dok sing manuk temenan. Duh. Iya. Ya wis tak anteni ya. Aja suwi-suwi kok selak ngiler kelu anake. Sembarang balen nang pawedok manuke pokoke manuk. Kon mulai sak urung-urungane ya, Mas. Makasih. Makasih Masku.